Nyadong dawuh sakrawipun Ndara Abimanyu. Wonten wigatos napa Ndara? Mboten adat sabenipun rawuh wonten ing ngalas Ngara-ara Jembar. Lah kok menika rawuh wonten mriki sajak. Sajak apa reng sing cetha reng. Sing cetha reng tak kepruk ndasmu lho kowe sabar. Iku selak sing nyaron ora bali mbuh ning endi dangkane saiki. Murca sing nyaron murca. Wis men. Men karep bali ya. Ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Nggih Ndara, bekti kula kunjuk lan kula nyadong dawuh. Nggih Ndara. Adat sabenipun Ndara Abimanyu menawi rawuh wonten mriki menika terus maringi sing werna abang. Oh, mendremis nek Bagong ngene. Nala garing ya tak tampa Petruk apa dene Bagong. Nggih. Enten wigatos napa teka rawuh sengkan-sengkan ten mriki? Rikala semono aku wis ngandhi sartane aku wis matur. Nggih. Ana ngarsaning Siwa Semar Badranaya. Kalamun ta wektu dina iki Abimanyu bakal ngupadi ana ngendi? Murcane wa Prabu Indwaraka. Ya ora kejaba mung wa Prabu Sri Bathara Kresna. Lan mula pun ngendika kalih Bapak Semar. Iya Nala Gareng. Teng pundi menungsane? Kan mriki ngomong ora ndang disusul. Bapakmu dawuh kelawan Abimanyu, kalamun to Abimanyu kudu methuk kelawan Panakawan. Utamane Bagong ingkang keladuk nggone gegojekan ingkang kurang ndeduga. Ngapunten karang niki wau garape sindan-sindan kalih wiyaga. Sindan-sindan sing rupane kaya kula niki. Oh, aja ngawur to, Gong kula. Nembe ngajari sindan kula niku. Iya kena ngajari ning nganggo duga-duga. Nggih. Jane ming sak minumane banyu. Kula ajari ngoten niku mboten isa-isa sindane. Iya ora dadi ngopo nggih. Yen mangkono ayo ndak kanthi budal ngupadi ana ngendi dununge. Siwa ora kejaba Siwa Prabu Ndarawati ya Siwa Prabu Sri Bathara Kresna. Bapak dikanthi lho Ndara. Iya Nala Gareng ora kendhat sartane ora kurang, ora luput Siwa Semar bakal tak kanthi Nala Gareng. Apa reng? Milih. Sorote pandam sumula. Iya. Terus aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bakar apa kencanane isine dong atatolah sandang kelawan mangan. Rupamu delok ngon settingan apik banget lho, men. Wis ning ndak modar kowe engko. Ya. Ngono ora. Nek ngaten kula namung kersa nderek dawuh sing ngandika Ndara Abimanyu. Aja nganti keri bapakmu kae wis tak kani. Nggih, engko kula dherekaken bidal ngupati wonten pundi dunungipun ingkang wa. Ndarawati Ndara. Iya. Ya terus disik aku ngenteni bapak.
Oh, bocah ijak nyambut gawe mah micek. Lah boleh lunga saka saron iki micek to, Mas. Ngene kok njaluk undakan bayar. Ya, kowe titeni kowe. Lho. Iki kok wis melenyek iki engko gek Ndoro Abimanyu sing ngijak iki. Lencong e. Asem e. Nek ora ngene carane bocah ki tuman wae. Wah, iya ta. Mampu banget ya. Ora tak buandem batako raine mongso iso. Terus mbok karo wong tuwa ki ora kurang ajar. Aku nek ora tak bandem ndasmu ora tangi kok. Heeh. Mangsane Ndara ndi Ndara? Wis budal. Kok ora ajak-ajak aku e. Ngapa? Kok mambu telae, Tru? Ambu. Aku engko ngempet kemeton ning kathok. Ora. Ambu wong kowe mau lagi wae turu kok. Endi ana ambune telak kuwi? Kene mambu. Kene ya mambu itu. Ah wis bakune nututi Ndara budal mah ora apa-apa lah. Dasare parfumku keri kok. Ndara ngatos-atos lho Ndara pancobane kathah. Mantan Monsarang Dedep bidem
Prabawaning ratri sadara wis manjer kawuryan tan kuciwa memanise manggap Sri Naratayang dalu Siniwaka sang yapa tasih gelaruning Cakrawala winulat ngalangut prantene peksa kebekan saking Kentaranggono kang sumiwi warata Mas Rama sidham saring bawana langgeng Gusti mugi ngayomana marang pertapan harga peni sak isine aja kendhat sartane tansah ngayomi marang sak pepadaning titah. Duh Gusti kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatanipun ingkang abdi pun sudi wilasa. Duh pangeran ora menguta dhisik cantrik Kertiseta marata diake jeneng para ingsun wiji aning pertapan harga peni padha kanthi slamet ora harja sowanmu cantrik ngawulangon inggih sang pinandhita sang penemban sudi wilasa amici dhumateng wiswan ipun ingkang abdi pun Cantrik Kertiseta. Iya Cantrik. Kepareng wilujeng sowan kula bekti kula konjuk candhaping pepada paduka sang pinandhita. Cantrik Kertiseta Kula wonten timbalan. Jeneng para kelawan aku iki padha-padha letitahing Gusti. Aku kelawan kowe kuwi mung sak pepadaning manungsa. Manungsa aja nganti manembah sartane aja nganti nyembah marang sak pepadane. Luwih-luwih kaya ingkang wis mbok lakoni iki mau. Jeneng para Cantrik Kertiseta nyembah tumuli ngambung dlamakaning Begawan Sudiwilasa. Aja mbok baleni meneh ya Cantrik. Saru kalamun dinulu sartane ora trep tumraping kadarman ya darmaning menungsa urip ana ing alam padhang ya pancen bener kepara nyata menungsa kudu tansah ngajeni mring sak pepadane nanging aja nganti jeneng para mbaleni tumindak ingkang kaya mangkono mau. Nyuwun sewu penemban. Ancas kula menika namung kepengin ngasung bekti wonten ngarsa paduka sang pinandhita. Ora. Menungsa ora dikeparengake ndungkluk. Kejaba mung ana ngarsaning Gusti kang karya loka. Menungsa ora dikeparengake sujud, kejaba mung sujud ana ngarsaning Gusti kang karya jagat ingkang tansah murba kelawan donya sak isine. Mula kang saka kuwi yen to ngasi jeneng para Cantrik Kertiseta mbaleni tumindak ingkang kaya mangkono sing dosa dudu kok sira Cantrik Kertiseta. Nanging ingkang dosa nyandang dedosane ora liya kejaba mung Begawan Sudiwilasa. Inggih. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksami penemban. Ya ora dadi ngopo.
Sak banjure mesti wae jeneng para cantrik Kerti Seta kaget. Kena ngapa iki dudu dinaning mawiyatan ning martapan harga peni. Teka Begawan Sudiwilasa nimbali sartane nglarepake kelawan praptamu. Cantrik yektine wis mantara suwe anggone Begawan Sudiwilasa manjing ning martapan harga peni. Sayekti anggonku ngracut busana kanalindran tumuli aku madeg sarta ning nggunake busana kabrahmanan tangih lakone yen to datan ana gegayuhan ingkang keduga kepengin tak gayuh sartane tangih kelakone sengara bisa kelakon Begawan Sudiwilasa madeg pandhita ana ing pertapan harga peni yen to tanpa ana sababe. Mula kang saka kuwi cantrik wektu dina sak mengko iki Begawan Sudiwilasa bakal jarawani apa ta sejatine ingkang bakal ndak gayuh nggonku mapan ana ing pertapan harga peni iki cantrik Kerti Seta. Permara remengos wanya ngambrengeng kadhe karenaning kaswase yaning marga kamalatku tumiring Sang Gandawastratmaja dereng ngantos paripun anggenya Sang Pinandhita ya Sang Begawan Sudiwilasa medhana sabda pandika tirambi dening cantrik Kerti Seta. Nalika semanten kapireng aloipun sanggya para cantrik manguyu jejangga samya alok bilih wonten nayakaning praja ingkang minggah ing pertapan harga peni lan sinten punika tansah kejawi namung pepatih negaring Parangrajan Negeri Sangrekna Patih Mukadirga minggah ing pertapan karo cingak Sang Begawan Sudiwilasa wau. Kisana sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdipun Sudiwilasa kula tadah padana teka sakmenika minggah wonten ing pertapan ing Sudiwilasa menawi kula titik saking busananipun sing ngandika menika salah sawijining nayakaning praja teka jengandika ngginakaken busana patih nuwun sewu Rekyana Patih panjenengan menika nayaka saking pundi sinten kekasihipun Rekyana Patih latala ya jagat pangestu ngurwayahu Bathara Jagat mengko dhisik jerone aku ngambah dirgantara aku nganglang jagat saka ing angkasa aku nyumurupi ana wujuding pertapan kamangka pertapane sumunar tejane nganti nyulapi mripatku Praban Gusti kowe kuwi sapa lan kowe kuwi mapan ana ing pertapan ngendi pertapanmu iki jenenge apa inggih nyuwun pangapunten Rekyana Patih
Mbok bilih Sudi mestani dhateng jasatipun ingkang abdi. Kula menika pun Begawan Sudi Wilasa inggih wonten mriki sudung kula inggih pertapan kula ing pertapan Hargopeni. Waladalah. Ya. Begawan Sudi Wilasa kowe inggih estu kepara nyata Arkyana Patih lajeng panjenengan sinten? Ya. Begawan Sudi Wilasa. Yen to karep tepung marang aku, tepung ki. Iki pepatih saka negara ing Parangraja. Takon marang aku Patih Mukadirga. Sing ngandika Rekyana Patih Mukadirga dasar kepara nyata. Inggih. Nuwun sewu Rekyana Patih. Wonten wigatos punapa teka minggah wonten ing pertapanipun ingkang abdipun Sudi Wilasa. Nuwun sewu menawi badhe gayuh ngilmu kula menika namung pandhita gunung kula mboten gadhahi ngilmu punapa-punapa ora kok kuwi sing arep tak jaluk peneban ning anane aku prapta ning tanah Jawa saka negaraku ing tanah seberang ya ki negara ing Parangraja aku mung arep mboyong kelawan sira Sang Pinandhita Sudi Wilasa badhe kaboyong wonten pundi bakal tak bene negaraku ya negara Neratu Gustiku ing Parangraja Aning kono sinuwun marabu gagak sinampar. Arsa mbukak wujuding gendhoga nanging emane rapet sartane ora kena dibuka. Kamangka telenging gendhoga kuwi ana putra ing Amarta ing sakmengko bakal winengku garwa dening Ratu Gusti Prabu gagak sinampar. Ya kuwi Dewi Waradrawati. Mula kang saka gandeng wujuding gendhoga kuwi asal dununge dangkane saka tanah Jawa. Mula kowe pendhita saka tanah Jawa, tak suwun wektu dina iki gelem tak boyeni negaraku. Penemban Sudi Wilasa, gunjang kanjing langit kelap-kelap katon. Lir genjang ing alis risang mawe gandrung. Astungkara sidam nuwun mangke Rekyana Patih. Begawan Sudi Wilasa wi. Menawi jengandika mbetaken dhumateng ingkang ngabdi nuwun sewu kula kinten menawi namung babakan perkawis mbikak wujuding gendhoga kemawon boten sisah kula ingkang sananten Praja Negaring Parangraja. Banjur sapa ingkang kudu tak boyong? Menika wonten siswa kula ingkang namipun Cantrik Kertiseta. Menika kula kinten saged mbukak wujudipun gendhoga Rekyana Patih. Ya wis. Bakune titah utawa kawula saka tanah Jawa ingkang ngedungga tak boyone negaraku ing Parangraja. Cantrik Kertiseta ngawanten jawah menyembah. Manuta jeneng sira bakal binaya ana ing praja negara ing Parangraja. Oh inggih Rekyana Patih Mukadirga mangga kula dherekaken Rekyana Patih. Tak dung. Tak trung. Nyuwun pangestu penemban. Ya sing ati-ati. Mangga Rekyana Patih. Ayo Cantrik Kertiseta. Kaya sajak kaya bakal ana perkara gedhe ingkang nemahi pertapan ing Hargopeni. Ya Cantrik Kertiseta. Arahayu Niskara adosaka rubeda Cantrik. Begawan Sudi Wilasa keduga bakal nampa kanugrahan saka para Jawata Cantrik.
Woi. Woi. Ana wujuding mertapan. Lho mengko dhisik. Ana wujuding yaksa gedene nganti ngrontokke usuk. Sapa kowe? Ladalah. Pendhita tuwa setengah enom. Pendhita enom setengah tuwa ki kok reka-reka ora ngerti karo aku. Kowe pengen ngerti karo aku ora usah ngerti karo aku. Nanging aku ngerti sapa ta sejatine kowe. Ayo. Aku mau ngarep takon karo kowe penemban. Yaksa jeneng ora arep nyuwun mriksa apa? Jelah. Jelah. Lah dasare hawane adem, kendhange dituthuk jelah. Yaksa arep takon apa aja malah celempongan. Aku arep takon. Ratu Ndarawati nang ndi? Ratu Ndarawati kuwi kondhange akeh padha nyebutake jejuluke Prabu Kresna. Dasar para nyata. Jelah. Ayo kowe ngerti apa ora? Kowe ngerti ora? Nek ngerti dudohna, nek ora ngerti bloko wae. Bloko Suta Yaksa aku ora mangerteni. Wah, goroh kowe. Jelah. Wah, tak amuk legane ngate kowe. Wah. Waduh, apa bote? Oh. Waduh angel. Hoi. Jelah. Panus maning jajalan ana buta kok tumindake sak geleme dhewe nganti ajur mumur pertapanku ya Yayi Prabu kula aturi sareh Yayi. Buta galak solae lonjak Pandhita tak uyak malah lunga malah ana ratu ireng cemane kowe sapa? Ya jagat pangestu ora wayahu Bathara jagat. Ora pangling Dewa Amral. Oh, kowe ngerti karo aku. Lho ya ngerti wae. Kowe malah sing durung mangerteni karo aku, apa kira-kira urung suwe lehmu dadi buta? Waduh. Jelah.
Kresna. Koko Prabu Ndarawati, Koko Prabu Kresna. Jlithang kakangku. Oh Prabu Ndarawati inggih. Abimanyu iya, Arjuna iya, Prakudara iya. Yo. Yayi Prabu inggih Yayi, Kakang Sumarya. Ah nggih. Jebule mapan teng mriki. Pripun? Pun angsal dereng. Apa? Wingi pamit elih kula sampeyan ajeng mertapa, ajeng golek petang dijit. Rumangsa apa wong tapa ki nggayuh kanugrahan kok sak geleme dhewe. Ha nggih mumpun. Nyai Prabu, kula wonten paring dawuh Koko Prabu. Gandeng wekdalipun sampun meh jam 4 Yayi. Kowe meneng kowe aja cerewet. Nuwun sewu. Gandeng paduka Yayi Prabu Darmakusuma sampun pinanggih kan ingkang Raka ing Ndarawati. Inggih. Kula suwun sakmenika paduka Yayi Prabu Darmakusuma sareng kaliyan pun Abimanyu menapa dene Yayi Arjuna. Kula aturi kondur wonten para janegari Ngamarta lajeng paduka nuwun sewu. Tasih wonten setunggal pakaryan ingkang kedah kula rampungi kalampun Yayi Werkudara menawi ngaten nderekaken tindak paduka Koko Prabu. Ayo Werkudara derekno. Yo. Ha he ha he ha he ha. He ha he ha. Kunjang ganjing langit kelap-kelap katon lirik kencang ing alis risang mawa gandrung. Patih Mukadirga wonten timbalan sinuwun. Tak sawang wis entuk sawijining pawongan Ki Kalungan Sorban. Sapa iki? Pun tepangaken menika Cantrik Kertiseta. Lho, ming cantrik. Kula sawanungsanipun Sang Pinandhita Begawan Sudiwiloso. Yo. Nanging keparengipun Sang Begawan Sudiwiloso cantrik mriku ingkang kedah ngayahi kewajiban inggih menika mbikak tutuping gendhoga. Ya wis, Bakune wong saka tanah Jawa. ya iki. Cantrik Kertiseta. Nyawanten Jawa sinuwun. Marata Jaki, bukaan tutuping gendhoga. Sabab jeneng ingsun mau ora keduga isa mbukak wujuding gendhoga iki. Mergo selak ora sranta sartane ora kowe ngempet kapangku marang Yayi Waradrawati. Inggih ngestaken dawuh sinuwun. Lho kok nganggo untu mangke yen niku lajeng donga.
nalika semanten sang cantrik Kertiseta ingkang arsa Ambika ponang Gendhaka cinandhak tutuping Gendhaka nalika semanten den buka biak tinar buka wujuding Gendhaka sanes Dewi Radrawati ingkang medal saking telenging Gendhaka anenggih putra ing Jodipati nenggih ratu ing paringgontani sang Raden Gatotkaca ketuga medal saking telenging Gendhaka nyaut mekutaning sang Prabu Gagak Sinampar kagiat kadrakasan bagus bagus wah wah waduh anak Prabu wah keparat wah piye iki patemu Qadir kaya iki kepiye kados pundi kaonaranipun sinuwun wah dudu Yayi Waradrupadi ingkang metu saka telenging Gendhaka nanging malah wujuding satriya mabur mekutanku dicandhak nganti ora baleke parang wah ngajo piye iki Sinayeng manglung mintonaken trewe kramanira ing Gatotkaca kula wonten timbalan sowan ana saning wakmu Ndarawati mongko nyawatake wujuding mekutha iki kagungane sapa nuwun sewu mbok menawi paduka sampun boten sisip malih menika mekuthanipun Nalendra ing Parangraja iki menika pun Prabu Gagak Sinampar lho mekuthaning sang Prabu Gagak Sinampar estu kawula nyata menika Prabu oh banjur kahanane kepiye menika kula dipun bujung kaliyan pun Prabu Gagak Sinampar mundura pun Kakang sing kuwagang bisa ngatasi perkara iki Gatotkaca Woi!
Ana ratu ireng cemani sapa kowe parat? Teko iki wujuding mekutanku wis rusak kaya ngene tiba ning ngarepanmu. Nuwun sewu sinuwun. Menawi paduka Gusti kula Sang Nata ing parang rajah. Dereng mriksa kelawan ingkang abdi nuwun sewu menapa dereng dangu anggen paduka madhek Nalendra pukulun walaedan. Dayang Bang. Astungara sidam sekaring bawana langgeng. Nata Ndarawati wayah ulun ya Wisnu. Nyata pancen lantip panggraita kita inggih pukulun. Lah perkencang marudayang. Pak Bang bolang kali jodhe sapa sing gawe nangkap basak dikapyak kari petane lodolohi. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya. Nata Ndarawati ulun tampa. Ya Nata Ndarawati ulun tampa. Guru kakekku ngatur kuwi basaku katura. Ya Werkudara ulun tampa. Nrada kakekku basaku katura. Ya Werkudara ulun tampa. Kresna kula wonten dawuh. Sayekti anggon panjenengan ulun madhek Nalendra iki ya mung bakal nodi kelawan sepira tekad uga niating para Pandhawa. Sayekti para Pandhawa ulun maringi pacoban ya kuwi Nalendra ingkang nglamar Dewi Wara Drupadi. Sayekti mung bakal kinarya jalaran tuwin lantaran anggone panjenengan bakal matedhake kanugrahan. Inggih pukulun. Iya. Marata diaki tampanana. Wujuding mekutha iki sayekti pangejawantaning wahyu Pancatunggal Nata Ndarawati. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Guru kakekku ngaturke panuwun. Iya. Gandeng wektu ingkang wis mboya nyukupi, wis meh gagat rahina. Marata diaki panjenengan bakal kundur makayangan. Ndherekaken jengkar tindak paduka pukulun. Werkudara pangling Indra kakekku ya walah konangane. Wah. Sidam sekaring bawana langgeng. Indra kakekku iya Astunggara sidam. Lho. Sayekti pancen wis titiwahyaning mangsa kala noyah nayuh Baskara wis nekani.
Wahyu Panca Tunggal manunggalane ngangganing para Pandhawa. Yo mati dening aku. Wah! Bayu bapakku Werkudara iya. Satemene kayugung susuhe ngangin. Wis. Mah kayugung susuhe ngangin dumadegane Werkudara karo Wendra. Jeneng kita aja kok mlewat. Kok iso lemu teko mau telat ngapa Hendra? Gong kowe ora usah metu to, wis kudune jam semene wis rampung. Men nduk sengit karo aku. Ulun kondur makayangan Bratasena nderekake. Ya Werkudara, kadanging pun Kakang Yayi Bratasena. Senggono Kakang Wanoman ya. Melu mangayu bagya ya Dimas malah. Pandhawa malah antuk wujuding kanugrahan kanan Wahyu Panca Tunggal ya Wahyu Panca Manunggal. Yo ngaturke panuwun awit anggonmu melu mangayu bagya lan para Pandhawa yen mangkono seblak barat ana Kurawa sing ora narimake Dimas njaluk pamit. Carita dalu punika Ndara. Iya. Para pendhawa kasil anggenipun nggaya kanugrahan kengaran pun Wahyu Panca Tunggal. Mugi dados ning kawuningan gandeng manik maya wau kesusu-susu mboten jlentrehke. Wahyu Panca Tunggal menika sayekti wedharing panembahing menungsa wonten ngersaning Gusti wonten ing wekdal gangsal. Utawi gangsal wekdal wonten sedintenipun. Yo. Ha nggih. Pramila sumangga anggenipun badhe ngreka lan ngrenah lan damel srana tentreming praja negari Ngamarta kasumanggaken Ndara. Semar ngaturke panuwun. Ha nggih sami-sami. Wusana panutupe ngatur kula nyuwun mangapunten. Sedaya lepat mugi saged dinapunten wonten ing ngersanipun para warga ing Semimpen. Mugi sak menger kula sak rombongan saking dusun Semimpen Ketundan mriki sedaya warga ing mriki tansah manggih rahayu wilujeng nering sambikala Ndara. Ya. Adono saka rubeda cinaketna mring karahayon lan kajewanan. Jujur sempulur Sembata kang sinedya rahayu kang kaestu basuke kang kaesti ora sakakean omongan to mir golekane tak kilingkin tak adeng tak kilingkin tak gedak tak kiling ngusana panutupe ngatur slamet sing nanggap terutami
Ugi slamet to sing ditanggap. Slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabeh. Arahayu, arahayu, arahayu atos saka rubeda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo ladrangipun ladrang Wagyu. Jelah.